Saiki keturutan apa sing dadi karep? Darah pasuruan sak pengetan tak gawe geger. Pabrik-pabrik gula lan tebune pisan tak obongi kabeh. Perune londo cek ngerti nek ana salah sijine wong sing gak setuju anane bangsa Nakudana nongkrong ana Kulon Santoro. Pancen aku kepengin terusno perjuangane dulur-dulurku sing gak keleksanan karepe. Sebab tak rasa-rasakno tambah manasno ati tumindake wong penjajah. Ayo, londo. Nek kon wis bosen momong anak bojomu, cekelen aku. Ojo cacak landani. Senajan bangsaku dhewe nek gelem nyambut gawe bebarengan barek bangsa kulit putih. Ayo. Ojo takon dosamu. Londo. Iya. Londo. Ayo cekelen. Ya, ayo. Wis ngene. Siapa iki? Wis sirep wae. Meneng wae. Kok meneng wae? Ya gak meneng artine gak meneng. Terus siapa? Ayo laporan nang ngene. Oh, laporan ta. Oh, laporan nang gone Pak Karyo. Kunci nang jawab kono. Oh, sing nanggung jawab desa kene iki Pak Karyo. Iya, Pak Karyo. Lah nek ngono jane kesuwen ae laporan nang gone Pak Karyo. Ayo. Wong urip iki butuhe kamulyan. Contone kaya aku iki. Ya aku iki sing diarani urip swarga donya. Gak kurang bondo bandu, gak kurang sembarang, mangan cukup, omah gedhong, gak sampak kecingkrangan. Lah opo mikir sing enggak? Mulane sampak aku urip kaya ngene iki mang, anane aku urip bisa cukup sebab aku ngewangi bangsa Londo. Nyambut gawe bebarengan barek ndoro tuan. Umum daerah kene. Pak Karyo kaki tangane Londo danuk maneh siji loro liyane aku. Mulane gak perlu ambil pusing. Ba ono penduduk melarat, ba ono penduduk gak mbadok, gak mangan, gak mikir. Sing penting uripku tak toto, cuk sampak uripku mang kecingkrangan. Sopo rame iki? Ono apa iki? Lho, apa iki? Apa iki? Pun, telas pun barang kula pun. Enten apa? Saben kula pun tandurane telas pun. Sabar. Kobongan Gus. Nggih. Doyok Gus lho. Gus Karyo kobong. Kulo napa Gus Karyo kobong ngawur mawon sampeyan niku. Enten kobongan. Pun Gus. Ngomong pun saur manuk. Barang kula pun telas. Pun bareng ngomong, mbok nek dirungokaken nek ngeten. Nggih. Gopo Gus. Nggih. Siji mawon. Ya napa salah-salin iki? Boten siji sing kobong niku Kata. kata. Mboten ngoten sing ngomong wong siji Oh, mawon. nggih. Awakmu ngomong. Ya napa napa saleh. Genah. Kula enten omah mboten ngerti napa-napa. Terus krungu kletek sangkaken kucing Gus. Napa Lah niku? tak terus kobongan pawon kula kobong. Lho. Entek saniki sak omah-omahe kobong kabeh Gus. Sapi kula nggih mboten enten ya sedaya niku. Tapi pabrik gula napa pabrik gula? Telas kobong. Kebon tebu. Tebu kobong. Pabrik gula kobong. Lah. Omah kula nggih kobong. Kula telas nggih. Pun gampang. Kobong kabeh Kula sampai ngerti. tempu Gus. Nggih. Pun susah malih. Lho Nggih, susah nggih. kobongan. Mun Lah susah nggih ngeten. Nggih. Sak terus susah, ampun dipikir teman-teman. Kok dipikir Gus, yen boten dipikir nek napa barang tek kabeh niki. Nggih. Perkara kehilangan sampean, kurban sampean sak menung katahe, sampean catet mawon, sampean total mawon ken pinten, mungkin kula sing genteni. Ngoten ta. Sampeyan tembuhi nggih. Lho nggih Sampeyan sing lironi. kula laporan kali Ndoro Tuan. Oh. Ndoro Tuan genteni kerugian sampean. Niku temenan nang ngoten niku. Nggih. Pasti lho. Masalah ampun kuwatir. Pun bojo lho, Gus, Lho nggih. kinten Karyo terus sampean. Ah, nggih Semrap sampeyan iki Nggih Gus pun. Karyo. Sampeyan toto keluarga sampean. Pun Ngoten, sampe Mas. susah nggih. Saya mantuk pun. Saya Pun nggih, mantuk. ngoten. Nggih. Mulai. Ayo mulai wis. Totale kabeh dhisik. Nggih. Ayo Saya balik. mantuk. balik. Saya Pamit mantuk. yen Sampun Bang. Gus maksud. Nggih. Wah. Ya opo rek ana kedaden koyo ngene iki rek. Lho.
Lah iki wis ana paribasan gabas sinawurwana ngubadir tanpa guna. Mulane ngarep wis tak unekno. Nek aku ngono termasuk wonge londo. Lah nek ana kedadean ngene iki, ana kobongan sing kaya ngene iki, sing ngobong gak karuan. Hah, gampang. Saiki rebut cukup, aku kudu nglakoni urip banyu loro. Nek londo menang tak eloki londo, wong Jawa menang tak eloki wong Jawa, supaya uripku mang bahagia. Mulane aku gak perlu akeh pikir, lan maneh aku krungu kabar. Nek Wadeng iki kudu nekakno aku. Maksude Wadeng kudu omong-omongan barek aku. Ana perlu apa Wadeng iku? Wah, lain aku. Wis, rebut cukup gak perlu akeh omong. Jajal, tak petukane Wadeng. Wadeng ngomong abang ijo tak ikutane asal nguntungno nang awakku. Wadeng, Iya, Gus. karepmu kuwi apa sih? Aku wong tuwa nak, kon jak rene lho maksudmu ya apa? Ngomong ya ngomong. Iya ya. Nek peno nyancang jaran mung wis rusak. Wis aja kuwatir. Iya ya. Perlune peno wong loro iki tak jak nyegat arek sing numpak jaran putih iku lho. Sing ngendi maneh sing dicegat iki? Nek arek aku gurung roh jenenge. Cuma pirang-pirang dina iki pendak jam 11 bengi liwat kene. Lah saiki aku takon, nek kon nyegat arek iku kan duwe maksud. Sababmu sababe apa sampe kon cegat? Peno gak eling ta? Apa sih? Sopo sing ngobong pabrik gula Dawung? Iya ya. Sing ngobong pabrik gula Asem Bagus. Ya arek sing numpak jaran putih. Lho. Nek ngono terang lek arek iku pengaco nek ngono. Jelas ngalang-alangi kekarepane Londo. Padha karo ngalang-alangi kekarepane Wadeng. Iya. Marine ya apa saiki? Mulane kadek arek iku liwat kene, aja digawe lara nek perlu digawe pati. Oh ngono ta? Iya. Ya wis. Bos, Minggir, minggir. enek kelibatan Ayo numpak putulan. jaran. Ayo putulan. Penonduk kidul. Penonduk etan. Aku tak dulur. Stop. Lho. Iki sapa ya? Gak perlu penaruh aku. Lah kok peteng-peteng nyegat aku perlu iki apa? Arek iki kurang ajar ya arek iki. Aja sombong-sombong le. Muduna. Ngomong ana dhuwur jaran ndak enak le, mudhun dhisik. Wis, gelem gak gelem aku ngomong teko ndur jaran. Jelas lek wong telu iki wong salah. Buktine nyegat aku nek peteng-petengan kene. Lah nek penuh gak gelem mudhun, padha arek nyepelekno Wadeng lan. Wis sakarepmu gati lapo kon. Wis mati mergo aku kon. Oh, nyebak pedang. Tututono iki lho. Ayo, tututono. Ya. Mulai. Ayo tutut. Gus. Beren Gus. Kainono kene. Tau bere. Ayo Kak, duper Kak. Iya. Ya. Ayo le. Tututono iki Bambang Sutejo. Nek kon pancen iso nututi jaranku putih mayang seto lanang temen kon. Ayo tututono. Ayo. Wadeng. Sik, mandek dhisik. Wah, Kak nutut. Nek tak pikir pas percuma ditututi banteri kaya ngono, ilang wis jarane sak areke. Lah mosok wong telu gak ono sing nyekel arek iku mah. Loh, ya apa iki pasaran? Aku sak perlu takon. Saben-saben mesti nyegat arek sing numpak jaran putih. Iki ya apa sing ngertine iki? Pisan. Arek iku nek gak diilangi, gawe rusuh nduk daerah kene, ngalang-alangi kekarepaning Londo. Ping pindho aku kepengin murih jarane lak ngono ta. Terus Soale jaran iku penaruh dhewe ya. Duber kaya ngono bantere awak dhewe numpak jaran ya. Gak nututi. mulane. Jaran iku duwe kesekten iku. Oh, tadi duwe kesektian Iya. ta? Dok remah kesektian ari ya. Jaran niku lek teke peguron sono kembar nduk ereng-erenge Gunung Bromo kono ta biyen iku. Iya pas dok remah. Lah, peguron sono kembar iku nyusun kekuatan arepe brontak nyang Londo. Kurang ajar mekate berontak kali rondo. Londo gawe sayembara sapa sing iso mateni peguron iku dikeki hadiah aku gak ngleboni. Terus Aku ngadepi peguron sono kembar, tarung karo aku. Tak sebet pedang ilang musna sak jaran-jarane. Lah kok saiki ditumpaki arek iku mah. dadi gurune ilang musno, jarane ya ilang musno. Wah iki lek dak keliru iku kira-kira
Si anak putune guru iku mang. Kira-kira iku. Lah saiki gak usah repot wis. Aja sampe kesuwen dudu aku mek kon musuhe. Dilapor nang ngene Tangsi Londo ayo. Iya, kadek lamat-lamat sumbar jenenge Bambang Sutejo. Wis jelas jenenge, cuma karek panggonane sing durung ro. Ayo dilapor. Ayo. Yet. Hur. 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 Kopral Munawar. Yes. Kamu dari mana saja? Sirsan Marasi. Sirsan Sapari. Yes. Karena saya datang telat. Yes. Ya, karena saya masih goreng sego. No. Saya tidak mengenal kata-kata goreng sego. Aku sudah tahu riwayatnya Kopral Munawar, kan ini asalnya orang Indomelek. Wah, itu salah benar, Sirsan. Bukan Yes. Indomelek. Saya asli dari Indomie. Indonesia. Indonesia. Setelah kamu jadi soldat ini bagaimana dalam perasaanmu, Wah, ini begini, Sirsan. Karena penduduk pribumi daripada hidup saya itu serba mewah. Yes. Kalau menjadi Sorodadu ini. Oh, nono yuleh. Apa nono yule? You know tilasane wak saleh. Nah, ini begini. Yes. Sirsan, sesuai atas perintah kapten, Yes. hari ini soldat-soldat akan mengadakan parade. Oh, parade. Bagus. Tapi kalau sudah waktunya parade, kamu harus banyak makan widokpur. No, apa widokpur? Wi dikodok mempur. Itu vitamin. Oh, itu memang perlu. Yes. Memang perlu, Sirsan. Semua soldat-soldat. Jadi akan parade Yes. karena menempuh jarak jauh. Heeh. Apa ya? Yes. Keseluruhannya naik kuda. Oh, yes. Maka itu sebelumnya bekal-bekal itu harus disiapkan. Ya, godokan ketelo barang itu harus digandeng. Kalau kamu kebanyakan itu makan polo pendem, itu mengakibatkan kamu menjadi bekena kurset. No, apa bekena kursi? Dikebekena dikukur besar. Wah, Yes. Sirsan, karena daerah pegunungan Gunung Bromo, Yes. Pasuruan, Probolinggo, hawanya sejuk sekali. Maka itu harus sanggup obat-obatan. Jangan khawatir karena di sini itu siap-siap untuk kesehatan badan. Betul. Jadi kamu jangan merasa itu sedih. Oh, tidak, Sirsan. Kemarin saya diberi oleh Sirsan, obatnya sudah saya untal itu. Oh, bagus. Ya, Itu bukan diuntal. ya, Itu namanya diulu. tapi keliru, Sirsan. Yes.
Akhirnya yang saya makan itu bukan obat kinina Apa atau itu? pil. Yes. Itu belirang. Untung kamu belirang, saya kemarin keliru benik. Kopral Munawar, Yes. saya di sini ini sudah merasa senang. Betul. Karena saya kawin orang Nederland, asli dari negara Belanda. Yes. Maka itu saya mempunyai anak 3, dan satu-satunya anak saya namakan nama Belanda semua. Oh begitu. Siapa saja? Yang nomor 1 itu Sinyo Rot. Lah, Sinyo Rot. nomor 2 Ya. Sinyo Bis. Sinyo Bis. Nomor 3 Sinyo Kuit. Jadi yang akan datang mesti jadi- Sinyo Brut. jadi kalau saya Ya. manggil anak ketiga itu, Bagaimana, Sersan? saya panggil semua menjadi roti biskuit. Jadi dirangkap semua ya? Yes. Iya, betul, betul. Itu siapa itu? Ah. Oh, Bawa kendaraan. mari masuk. Hai, Kopral Munawar. Yes. Coba itu periksa kuda-kuda itu, awas ya. Oh, jangan khawatir. Pak Lurah datang semua. Salam Kalimantabe dulu tuan. Oh, Bagus. salam Kalimantabe. Ada perlu? Iki ngene. Dulu tuan. Yes. Apa sebabnya aku teko barek Nur Bidin? Gak liya aku pe laporan. Oh, mau lapor? Iya. Yang dilaporkan apa? Ayo ngomong Din. Tapi begini nih Tuan, saya perlu kepada Tuan Kapten. Yes. Sebab cek perlu nih kah. Lek kapan dak perlu bik Tuan Kapten gak bisa luas kok mau ngomongan Kopral deh. Munawar. And Bapak ini walaupun tidak ketemu sama kapiten ini mau ketemu sama Yutuka. YouTube kah siapa YouTube? Wah, Ini ini bicara apa? ini keliru betul, Sersan. Yes. Artinya bapak-bapak datang kemari bukan menemui untuk Sersan atau Kopral Munawar. Oh, Ini akan ketemu oleh kapiten. bukan Samyato. Mek Samiato Oh, ya. dorong Tunggu ngobrol. sebentar ya. Oh ya, tunggu Saya sebentar. panggilkan kapiten. Ayo, Saya Tuan, saya. Kopral, panggil kapiten. Yes. Ada apa? Oh, ada Tapi tamu. Tuan Kapten, Ya, tapi Tapi tuan Kapten, ada perlu apa? ini saya datang kemari mau laporan. Ya. Laporan yang penting sebab saya tidak punya kepentingan sendiri. Ini saya supaya Tuan Kapten bertanya sama kami tuo. Nih, Yo boh, ngecak boh. bicara. iki Apa ngene, perlunya? Tuan Kapten, Iya. aku gede cilik dadi wong riko. Ngawasi wong-wong sing nglakoni salah, nek gak nurut pakonku, gak nurut perintahku, nek perlu tak gepuki. Nek maguguk makuto waton, nek perlu tak pateni. Wis tak laksanakno kabeh. Betul begitu? Iya wis aja kuwatir. Baik kalau gitu. Sebab iki kabeh sejarah wis tak gelar. Anane sampe aku gelem nyambut gawe barek londo, uripku swarga donya. Jangan khawatir kalau kekurangan. Tapi kalau satu bab sing tak lapurno. Apa? Gak liya sing tak lapurno Lurah Wangsa. Apa? Lurah Wangsa kraton iku dekne gak setuju menawa perbuatane londo iki kabeh diserempung barek Lurah Wangsa iki. Nih, kalau Wongso itu sudah tua bangka. Loh. Dan sudah tidak bisa bergerak lagi dia. Senajan tuwa, dheweke niki mbelani penduduk. Betul begitu? Iya. Overdose mas. Mulane sampe aku iki mang lolos teko nggone kraton, aku gak setuju kelakuane Wangsa. Kenek-kenek Wangsa nek perlu patenono. Nek Lurah Wangsa mati, aja kuwatir. Ono gantine Lurah. Masa gak dadi Lurah gak apa-apa, Tuan. Siapa? Amit. Loh, Wah, wis padha ya, nduk ya ini Tuan. Ya ini yang mau laporan Tuan. Oh, ada yang tahu saya kalau begitu. Ya. Riko, Gus. Kok ngareni kok? Iya apa Riko tak kon nguber arek iko? Masalah aku nek ngobrarek kok gak sanggup. Tambah suwe tambah ado, pelayan kok sepi angin arek iku. Ngono. Iya. Kok sampai ketinggalan yo opo kon? Ngene iki mang ono wong ngomong enek wong numpak jaran putih. Mari nih. Tak kira Bambang Sutejo tak uber dadak duduk. Aduh, cilaka gak sampai ketemu nek ngono. Lho, ya opo le?
Bagaimana? Wadeng? Ngene, Ndoro. Aku kon perintahno nyekel wong sing ngobong pabrik gula. Asem Bagus barek Kedaung, tak ya? Betul, tidak salah itu. Sing ngobong iku jelas Bambang Sutejo. Bambang Sutejo. Iya. Kemudian? Nek areke wis ero cuma gurung iso kecekel. Tak uber wong telu, takok Kang Karyo bareng. Bener Tuan. Apa betul Cocok, begitu? Tuan. Cocok. Iya, cocok memang dia iya, Tuan. Ya, kalau alamatnya di mana? Nek alamate gak ero, cuma jenenge ero Bambang Sutejo. Semua orang tidak tahu. Gak ero. Kamu orang tidak tahu Bambang Sutejo. Kalau begitu kamu orang tidak mau kerja yang betul. Loh, ojo kesusu muring-muring. Ojo nyeneni aku terus kanca-kancaku barang kok amuk. Iya, Tuan. Awak dhewe nyambut gawe gak tanggung-tanggung. Ora tak belani loro karepe londo iki. Tak totoi nyolak wis ah. Kalau begitu cari sampai ketemu saja. Butuhmu lak nyekel Bambang Sutejo. Iya. Aku gak trimo mbutuhno Bambang Sutejo tok. Kejaba Bambang Sutejo iso kecekel, aku butuh jarane. Untuk apa kudanya itu? Loh, jaran iku jaran duweni kasekten iku. Bagaimana kesetunya? Lah nek aku iso duwe jaran iku gak sampe pabrike londo kobong. Lah nek pabrik kobong, aku numpak jaran nyasak geni mati geni iku. Apa betul begitu? Loh iya. Aja maneh geni. Lah mbok ana lahar, nek wis aku gelem numpak jaran iku, nyisih banyu iku. Ah iya ngono. Iya. Bener dhewe mbuktekno wong telu nguber gak Iya, wis. kecekel ngono. Bener silang sak karuan iku apa? Lah, cocok Ah, wis. sekarang saya memerintahkan kepada kamu orang. Iya. Datang, cari saja Bambang Sutejo. Oh, ngono ya. Sampai ketemu. Selamat tinggal ya. Kalau sudah ketemu, Tak boleh ani. laporkan. Nah, ini Tuan. Saiki ngrene kami tua iku wis diperintah golek Bambang Sutejo, iku wis dadi kewajiban. Lah iki Wadeng dikongkon goleki Bambang Sutejo iku dadi kewajiban. Lah perkara Lurah Wongso iki gak ono sing dadi kewajiban. Aku Tuan jok keboter wis. Sebab Lurah Wongso menurut keterangan teko kami tua, iki jarine tetep gak gelem melok londo. Lah cara bagaimanapun saya paksa nanti. Kalau mau harus bekerja sama Belanda. Kalau perlu damai sama Belanda. Kalau tidak mau diseret kemari. Ya. Habis perkara. Kasih Gitu. tahu betul. Iya. Kalau dia menjabat sebagai kepala desa Iya. yang jadikan Belanda, Lah. Nesek mesti dia mau. Kalau tidak mau, apa boleh buat? Lah itu. Ojo kuwatir. Nek sampe Lurah Wongso Bangkang, tak bantu Kak. Lah gak ngono. Perlune apa londo gawe lurah nek gak gelem nyambut gawe bebarengan barek londo. Lah. Lah ngono. Iya. Nah, lek ngono ojo tadi kesuwen wis. Ayo berangkat ke keraton dhisik. Pamit londo. Pamit Tuan. Selamat jalan. Kok koyo Kang Tejo iko? Kang? Kang Tejo. Loh, Tadi Kang. Santi, Iya Kang. wis kon gak perlu takon. Aku iki pancen perlu lelaku. Lah iya Kang, sakwise bapak sampean mati, sampai saiki sampean kait ketemu ambek aku tekon diae. Awakmu gak perlu kuatir, Dik. Senajan aku ngeluyur, suwe gak petuk bare awakmu. Perkara janji-janjiku biyen wong loro aku tetep iling. Dadi sampean seiling ambek aku Kang. Masih aku ya ngono Kang, senajan aku ado ambek sampean, tapi aku tetep ngilingi wejangane bapak sampean sebab aku lak ya anak burone kono ta Kang. Sing tak jaluk ojo sampe lali, ya. Iya Kang. Iki ngene, Santi. Ya apa Kang? Rasane atiku durung lega lek pancen aku gak nerusno perjuangane bapak. Sebab matine bapak saka pokalgane wong Jawa sing ngathok barek bangsa Londo. Bener Kang. Amulane iku sing tak jaluk kon kudu bantu barek aku. Yo Kang ojo kuwatir, masih aku wong wedok aku yo ngrewang-rewangi sampean. Sebab bapak dadi lurah ngene kraton ngono ngesakno lho Kang. Lurah-lurah liyane ngono padha bolo londo kabeh dadi bapak nek kono iku dicepet Kang. Oh, dadi desa kraton iki tok sing gak gelem nyambut gawe bebarengan barek bangsa Londo. Yo bapak tok Kang. Sak kiwa tengen iki kabeh nyambut gawe bebarengan mbek bangsa Londo ya. Bener Kang. Saiki awakmu gak perlu susah. Aku wis gak mampir nang nggonmu, ya. Lah saiki nanti sampean. Cuma pendongamu sing tak jaluk, mbuh, sak paran-paran perlu
aku goleki wong sing nyegat aku wingi sore. Aku wingi sore dicegat wong 3. Oh, wonge ya apa sih, Kang? Gedhe dukur. Gedhe dukur. Ya iku sing jenenge Wadeng, Kang. Ya Wadeng? iku talu-tale desa kono, Kang. Oh, dadi iku sing arane Wadeng. Ya iku sing bolo londo iku, Kang. Sing dipercaya ambek londo ya Wadeng iku. Oh, nek ngono pancen niat nyegat aku nek ngono. Iya, mbok menawa ae sampean jange dialapati nggone kono. Wis aja kuwatir ya. Senajan desa kraton ya, wong-wongkone bapakmu iki dikira barek bangsa Londo. Lek ana apa-apa, aku sanggup depani, Dik. Ngono ta, Kang? Ya muga-muga ae keturutan apa sing dadi karep sampean, Kang. Nek ngono aku tak mole ya, Kang. Sing hati-hati aku ya. dinteni mantu. Lho. Nek ngono gak enteng bangsa Londo. Wong Jawa sing sekti-sekti didu padha jawani. Nek wis kabeh padha mati, gampang njajah ana Pulo Nusantara. Ya aja kok kira. Nek kaya Kakang Saunggaling ana kutha Surabaya gagal perjuangane. Nganti darah ujung pangkah, Rangga Janur uga gagal. Gunung Gansir, Joko Sambang, Kadangku Dewi uga gagal. Iki ana muncule. Ana arek peguron saka ereng-ereng Gunung Bromo. Saka sono kembar. Bambang Sutejo sing duweni jaran putih Payang Seta. Ayo, Londo, tututono. Nek pancen kon maju, ojo cacak. Londo siji loro, ampian kon njol klubutin kok jalan mati iki. Bambang Sutejo. Iya. Go. Iyalah ngene lho, Kang. Aku iki pirang-pirang dina nek ndelok sampean kaya ngono iki ya gak waras-waras. Salah sampean iku kaya ngono. Aku iki sasate gak kolu mangan, gak kolu ngombe nek ndelok sampean kaya ngono iku. Ya wis bener, Panjen. Tapi wong jenenge wong loro. Kon rewangi tetangisan rina wengi ya gak cukup kok ngono. Gak liwat penjalukku karo kono. Rewang-rewang ngono njaluk karo sing gawe urip. Sing supaya aku iki ndang waraso. Liwat saking aku sing loro. Apa maneh aku nanggung jawab soal desa. Iya pancen Kang, abot sanggane kaya peno iku. Pancen ya wis ngerti aku soal penggawean sampean iku. Tapi siji sing tak pikir maneh, aku nek ngrungokno nok jabane desa kene iki lho Kang, kok gak karu-karuan kabar iku. Lurah-lurah iki sing melok nggone bangsa Londo iku kaya ngono enake. Menawa kaya sampean iki gak gelem nurut karo bangsa Londo, kok sing dadi perintahe. Kedadian sampean digawa nanggone tangsi, terus mari ngono mule aran. Sing tak jaluk ya aja sampe Kang, tapi sing tak kuwatiri Kang mendadene. Menawa ana kedadian sing kaya ngono, salah anak sampean ki ya wis gedhe pisan kaya Santi iki. Perkara ngono-ngono iku lak terserah. Nek aku, Dik, dikongkon padha karo lurah-lurah liyane iku gak iso. Sebab aku dadi lurah ana kraton iki gak setahun 2 tahun. Wis puluhan tahun. Iya
Iya, Kang. Apa sih, Dik, tegese tembung lurah? Lurah iku sekabeh tumindake dinulu karo rakyat. Sekabeh tumindake dienut karo penduduk. Dalek aku dadi lurah gak kena dinut karo penduduk. Gak iso nggawe bungahe penduduk lan tata raharjane desa. Kaya lurah-lurah liyane iku percuma. Iya, mulane ae sampean tak jaluk. Senajan ana pengaruh teko lurah-lurah liyane, sampean ki dikongkon melok bangsa Londo, Kang. Ojo sampe gelem sakno karo kawulane dhewe ya, Kang ya. Sing tahan uji tak delok ae sampean iki kaya ngene kadaane. Syukur lek awakmu dhewe penemu kaya ngono. Nang ndi anakmu Santi? Iki nek nggone mburi. Santi. Napa, Mak? Rini anak. Lah napa sih, Pak? Lapo asih kono mburi. Lho kula nembe mawon dugi saben kok, Pak. Teko sawah. Nggih. Kok sawah kok nganti yamene sih. Nggih, sebab niku wau kepanggih kalih kadang kula rumiyin niku lho. Kadang sapa? Kang Tejo niku napa? Tejo arek endi? Bambang Sutejo niku lho, Pak. Sing derek kula peguron. Mari nih. Apa? Nggih, kula sanjang menawi desane bapak ngriki niku kesro ngoten. Lak lurah-lurah lintune niku lak sedaya tumut londo ta Pak. Lah kanthi bapak piyambak dicepit teng ngriki. Lajeng piyambake nggih sanggup mbiyantu bapak ngaten niku Pak. Omonge Sutejo. Nggih. Ya wis nedha nrimo lek pancen Sutejo dhewe penemu kaya ngono. Tapi wong jenenge awakmu wong wedok Di. Bapak gak nglarang pergaulan karo sapa ae. Tapi syukur kon iso njaga karo kaummu. Iling ngono nak. Ajine diri saka lati, ajine raga saka busana. Nggih, Pak, luwe-luwe. Dadi lek awakmu iku ngrumangsani dadi anake lurah. Nggih. Ya kudu iso ya apa tata carane kena dinut karo kanca-kancamu sak kelurahan keraton kene kabeh. Lah ngono ah, Mane. Iya pancene Kang, ya kono sing ati-ati nak, metu sak metu ya. Nggih, Ya Mak. ngerti wayan, nek sajake surup nang sawah ya wis nang mule ya. Nggih, Mak. Ojo mulai bengi-bengi, wong bapakmu iki mungsuhe akeh nang ngene kene. Mbek menawa bapakmu gak kenek terus awakmu nduk, aku iki lho kuwatir ngono lho. Wong arane wong tuwa. Nggih, Bapak mawon pun susah-susah lho, Pak, masih sakit, Pak. Yo sapa iku? Mbak Jaran lho. Cek delok. Ayo sih, Kang. Sampeyan temoni ae, Kang. Iya, Aku iya. tak nang mburi. Ayo, Nduk. Monggo, Mak. Bun, Monggo. Gus. Lho kaya wadeng. Nggih, lujeng ah, Gus. Oh, pangestumu. Kok suwe gak tau kepethuk? Repot, Gus. Nang ndi ae, Pak? Pun mboten karu-karuan sak paran-paran golek pangan. Iya wong jenenge wong urip. Ndikon niku lara napa sih, Gus? Mosok awakmu gak krungu kabar, Dek? Nek mirenge nggih mireng, mosok dereng oleh tombo mawon. Lah perkara tamba ngono ya olah oleh ae. Tapi wong pancene pangeran durung nakdirno waras apa maneh. Dereng jodoh ngoten ah. Iya, syukur lek awakmu krungu ana wong tuwa ta dukun sing mandi ngono. Awak iki njaluk tulung. Lah nek dika purun ngomong ngoten nggih pun kula usahaken kesian-sian ah, Gus. Ndika mendel mawon. Awakmu gak tau nyengunguk rene. Sakniki enten kelonggaran nggih kula ngriki lah biasae kula repot terus ya. Ana gawe ta? Nggih. Gawene opo? Pisan nggih ngabaraken kewarasan dika sak keluarga. Ping pindho niki ngeten lho Gus. Apa sih? Ojo sungkan-sungkan ta. Kula niki ajenge ngomong mungkin ndang dika niku salah paham. Mboten kula omongaken. Dika niku kula anggap wong tuwa kula sebab dika lurah desa ngriki lak nggih. Iya. Londo niki rasan-rasane mboten enak kalih dika niki. Heh? Londo niki ngrasani mboten enak ten dika. Iya babel wong ngrasani. Wis lumrah. Wong iku dirasani wong iku lumrah. Ngrasani apa sih? Dika lara mboten iso nyambut gawe. Lah niki jange dilereni dika. Dilereni. Nggih. Lah ana sebabe ta.
pisan nggih mboten iso nyambut gawe ping pindho terus ndika mboten nurut kalih perintah londo. Deng. Mestine sing nglereni aku ngono duduk londo. Mestine sing nglereni aku ngono penduduk. Sebab aku iki dadi lurah penduduk duduk lurah londo. Lah lek londo nglereni aku wong nyatane pendudukku ya sik seneng. Upamane pendudukku gak seneng. Aku lara lumpuh wis pirang-pirang tahun ki wis dilereni karo pendudukku. Tapi sing netepaken nak londo aku. Pokoknya aku gak ngerti wong nyatane ya pendudukku sing milih aku. Lah niki reh dene ndika niku nggih klebu wong tuwa kula nggih. Heeh. Kula ngiman nek sampe ndika niku dilereni. Kula nggih melok lara ati kula. Lah mulane kula ngriki wau nek ndika angsal, Gus. Nek ndika angsal lho niki nggih. Iya. Dene mboten angsal, nggih monggo kersa. Apa sih? Anak sampean niku kula omongi dhewe mawon. Perlune nek kula dadi mantu ndika, mboten enten tiyang sing wani othik-othik ndika. Awakmu kate ngomong ngono urusan londo dileren. Lho saestu niku. Ngene, Deng. Omongmu ki ya tak tampa ya gak tak tampa. Tak tampane atas penglamaranmu iki dasar anakku sik perawan. Upama aku nampik ya gak pantes. Gak tak tampane anakku iki sik seneng gula wentah. Sik seneng golek kaweruh. Dadi iki dina gak iso aku nuruti karepmu iku. Wis mbok kapan-kapan ngono. Ngeten lho, Gus. Tujuan kula niki mboten kok namung milik yoga ndika mboten. Pisan ngeman ndika pun sampe dilereni kali londo lak ngoten ah. Kone wi apa sih? Omongmu kok montar-muntir gak karuan. Ola apa kon ngeman aku iku? Bah aku dilereni, bah aku dipateni mergo gak tunduk perintah londo. Iku lak urus aku ta. Oh ngoten ta. Heeh. Dadi terange yoga ndika mboten angsal kula rabi ngoten ah. Wis terang gak oleh wong arek sik golek kepinteran durung tutuk kok. Lah nek panjenengan ngoten sing dadi putusan ndika, Gus. Kula nyampekaken kabar king ngene londo. Kabar apa? Londo niki ndamel tatanan anyar. Heeh. Penduduk-penduduk sing duwe tanah niku. Sien seprapat ditanduri tebu sing 3/4 ditanduri tandurane wong pribumi. Iya, biyen. Sakniki diwalik, Gus. Diwalik apa? Sing duwe sawah niku kudu setor 3/4. Ten ngene pabrik perlu ditanduri tebu. Lah sing seprapat terserah tanduri napa niku kali penduduk. Ngomongi londo kaya ngono. Niku kudu dileksanakaken. Ndika sanggup napa mboten? Ngene lho, Deng. Kon tak kandhani. Aku dhewe wis ngerti sambate para penduduk jabane kelurahan kraton kene iki wis aku ngerteni. Kabeh padha sambat akeh sing kaliren disebabno ya kaya ngono iku, Mas. Icene wis kelurahan liya-liya tunduk patuh perintah londo. Tapi lek kelurahan kraton sing dadi wewengkon kuwi iki, Deng, digawe kaya ngono karo londo, ojo maneh loro. Mati tak belani gak oleh aku. Loh, lak kali ren pendudukku lak jatur kaya ngono. ndika niku mboten ngrumangsani pun mboten iso mlaku. Omong ndika ngoten niku nek krungu londo napa mboten bebayani, Gus? Bebayani apane? Ndika niku kula eman, Gus. Gak usah kon ngeman aku. Nek ndika pengin urip langgeng, ndika pasrahaken jabatan lurah niku ten kula. Kula aturi rakyat kraton ngriki. Lah lek gelem pendudukku lak ontong kon. Upama pendudukku gak seneng karo aku, wis dilarani biyen. Wadeng. Nggih. Kon niku ya penduduk kene. Mbok ya iso ngewangi karo penduduk kene. Malah kon ngomong kaya ngono. Pikirin tadi sik. Upama saiki sawah-sawah iku ditanduri tebu sing 3/4, sing seprapat ditanduri pari, jagung, kedhel lan yo liyane. Pikirin ta, lek panen apa kate mangan tebu? Mangan tebu ta? Cukup seprapat dipangan penduduk. Negara niki dicekel londo, Gus. Wis ngerti. Enak mboten enak napa jare londo. Nyatane kula manut londo kok nggih mboten kurang sing kula sandang kula pangan. Iku lek kanggo kon. Lah nek penduduk ngriki kula cekel, kula sing dadi lurah. Kula dak nyambut gawe bebarengan kali londo. Kathah enake timbang mboten. Ya sake melarati wong kaya ngono. Cekake ndika setuju napa mboten? Gak. Mboten setuju. Enggak. Nggih pun nek ngoten.
Nek Kate lapo? enten napa-napane pun tak katik sambat kula. Ya sakarmu. Mun getun guri, Gus. Sakarmu. Ya. Ah, arek tinggi sore deh. Waduh. Nuwun. Monggo. Waduh. Monggo, ngarah. Wah niki rasane lek mboten salah sampean tak nggih lurah kraton mriki. Nggih. Nah, dereng kepang kalih kula ta nggih? Kok dereng? Kula Nurbidin. Nggih Oh, pun diwedi kalih kula, masih Oh, kula nggih, pakan nggih. dong ridong ngeten ta nggih? Nggih. Kula kajenge perlu kalih sampean. Nggih. Kula saking nyampeaken perintah saking Kapten kula Van Rewen. Nggih. Iki, lho sampean mboten saged melampat ta? Ampun loro suwe. Pun lor, dereng waras. Dereng. Nah, ipun muga-muga dang waras. Sakniki ngeten. Kula nyampeaken perintah dugi Van Rewen, sampean mulai dina niki wajib sampean tenggone tangsi. Nek sampean boten iso mlaku, monggo kula sediaaken jaran. Lek sampean boten turun numpak jaran, kula sediaaken bendi. Perlune sampean kondo dhewe teng mriku. Purun boten purun dadi kula cek boten gorohan kula laporan teng Tuan Kapten niki. Sampai ini dikongkon londo. Abang nggih supaya sampean ku nyambut gawe bebarengan kali londo cek ni enak. Pun menemen mikiraken rakyat. Sampeyan tingali lurah pun di mawon sing boten soge. Lurah pun di mawon sing boten gadah bendi. Lurah pun di mawon sing boten gadah mas-emasan kata. Kula pun ngerti, Dik. Lurah soge, tapi penduduke sampean delok. Saben panen boten panen pari. Panen tebu. Napa pancene penduduk kasing dikengken mangan sepai tebune. Wong perkara rakyat mawon. Upama ndika dhewe mangan tebu purun ta. Lek kula lebel napa mangan tebu wong kula pun melok londo. Saben esuk nggih sarapan roti disembir mertego. Makan nak enak iwak sadeng. Ola napa kadhe mangan tebu kula. Lah sampean dienakaken kali londo sebab sampean nyambut damel dadi lurah mpun suwe. Kersane dadi wong sugih, saken anak sampean, saken anak bojo sampean. Lah ngoten. Dik, mpun kekathah ngomong sing sampeyan tak kengkel kula. Kula mpun ngerti kali karep sampeyan. Ya napa? Nek kula gelem teng tangsi londo enak sampean, sampean oleh hadiah teko londo. Tapi lek kula mboten gelem aja lan apa sampeyan. Sampean mboten gelem? Nggih. Gelem napa mboten? Mboten. Gelem napa mboten? Syarat. Syarat, ayo syarat. Ayo. Coba. Boleh syarat. Ayo. Taksi. Ayo, taksi. Ayo. Syarat. Wah. Terus syarat terus. Kang Wongso ono kedadian sing kaya ngene. Tolong Kang Wongso. Loh. Napa Sati? Ono apa nangis-nangis? Kaya aku, Kang. Ono apa? Sik tas saiki mangono kedadian gone omah, Kang. Dadian apa Ono apa? Bapak ditekani ambek wadeng, Kang. Karepe iku njaluk aku. Bareng ngono bapak gak oleh dadak wadeng iku mang ngomong njaluk sawah nek sawahe jang ditanduri tebu. Bapak yo nolak, Kang. Wadeng pancen kurang ajar pancen. Bareng wadeng mulai, Kang, dadak londo teko rono, Kang. Gak urung bapakmu digawa nang tangsi mbak Kang. bangsa londo ya. Lho, Adik iki aku. sapa iki? Londo iki. Lho. Mosok pangling kene karo aku. Sapa iki? Ya apa? Jojo. Aku lak yo Munawar. Lho, War. Lah kok sampe awakmu pakaian ijo-ijo iki ape lapo kon? Iki sapa nangis? Lho, Santi. Iki sapa sih, Kang? Lho, aku Kang Munawar. Kang Munawar. Iki Munawar kancaku ya. Wis gak perlu nangis. Kok macak koyo ngene Sampai sih? aku macak ngene iki tak critani, Dik. Biyen anane wong tuaku mati kon lak yo eling sih. Matine wong tuaku iki dilebokno kotak sing dipaku. Dadi matine iki gak mati krana al tapi dipateni karo londo. Lah iki aku mbales dendam. Mulane aku sampe dadi soro dadu iki niate dadi mata-mata aku iki. Oh, dadi kepingin meruhi ya apa karepe londo? Ya apa londo ana sing ana daerah Probolinggo Pesuruan kene iki karepe ya apa karo penduduk ana ndek tanah Jawa kene. Tapi terus karepe londo ya apa? Apa perlu dina iki golek aku panjenengan? Lho, jelas. Iki monco pat negara wis padha diwelingi kabeh nek jangin nyekel Sutejo. Lah terus kabare bapakne Santi mau apa ro? Lho, iki ngene. Iki digawa nang tangsine londo.
Wis diajar kaya raja kaya nek perlu dipateni. Oh ngono. Aja kesuwen. Ayo londo. Ayo. Bojone lurah. Lho, yuk. Kang, kok kebangetan Kang Wongso sampean Kang diploro kaya ngono sampe diseret kaya blara Kang Wongso. Lah apa Yuri kok tetangisan niku yuk? Walah, Dik, awakmu tadi. Ya Dek kebeneran nek ngono Dek Wadeng aku njaluk tolong para awakmu kakangmu digonang tangsi ambek londo Dek. Bojo Rika iku coba manut aku gak sampe kaya ngono lakone. Saiki bojo Rika wis tumekaning pati. Tumekane pati Dek. Iya, iya. Walah Kang, kok kebangetan penotego temen Kang. Lah yo sedih, Dek teko meninggalno anake barek aku. Yuk. Senajan to kakangmu wis tumekane pati, aku atok melok mati tinimbangane urip kaya ngene. Kleru. Dek. Ola apa wong mati kok dieloki. Rika nek kena tak hitung mesti enak, tapi nek gak kena mesti cilaka. Cilaka sing yo opo sedih, maksudmu lak durung ngerti tayu iki. Ngene. Nek peno gak manut aku gak urung ngalami lelakon kaya bojo peno. Peno gelem sih tak rabi. Awakmu iku ngarepno aku tadi. Iya. Ngene Dek, yuk gak keberatan. Yuk gelem-gelem ae tapi ya opo ale ku nglakoni sedek, Dek. Apa? Wadeng jagoane desa Kabeh kene. anakku didelok barek penduduk ya gak apik, Dek. Nek tak jaluk mbok niku sing eling, Dek, nek iso mbok aku iki rewang-rewang ngono po. Aku iki nulung. Nek gelem sing tak tulung, nek gak gelem ya gak apa-apa. Aku pawane gak gelem ate kok pateni tadi. Iya, dudu aku tapi mesti matine timbang orane. Iya, Dek, nek kon duwe kekarepan kaya ngono, yuk pasrah pati uripku apa jarene kon ae. Ah, lak ngono. Lah nek panjen wis sanggup, mulai dina iki ojo pisah barek aku. Iya, Dek. Sebab nek pisah barek aku, londo iku ngira Rika nyusun kekuatan, mesti cilaka. Iya, Dek. Melok aku. Iya, Sakparanku kudu ditutuk ya. Iya, nuruti karepmu. Ayo saiki melok aku nyang tangsi. Iya, Dek, ayo, Dek. Ya. Kene numpak gegere iki. Sing mburi kene lho. Iya, Dek. Ya. Ini bagaimana Kapiten? Munawar sudah mungar dari sini. Apa? Bicara apa itu? Mungar itu? Sudah berhenti jadi Belanda. Oh, melarikan diri. Iya. Ya, tidak apa. Itu bahaya Kapiten. Tapi kalau ketemu di mana jalan, mesti saya tembak. Tabe Tuan Kapten. Tabe. Aduh, tenang Sabar, saja. pelan-pelan saja bicara. Sudah Tuan Kapten. Kasih minum dulu. Coba, Sudah Tuan. Kasih minum dulu. Ini saya sudah datang ke keraton. Iya. Sudah datang di Lurah Wongso. Wah, cilaka Lurah Wongso tidak bisa jalan. Tapi saya paksa supaya mau bekerja sama Tuan Kapten, sama Belanda. Betul. Wah, dia mokong Tuan. Terpaksa saya naik darah Tuan. Saya tempeleng, saya seret. Terus saya seret semua orang-orang Belanda. Dari jalan mati Tuan. Mati? Betul. Sudah Wongso sudah. Wongso sudah meninggal. Iya, sudah meninggal. Tidak apa-apa Wongso. Nah, ini sudah. Oi. Tuan. Masuk. Wah, lah ini aturan Tuan. Ada apa? Aku laporan. Sakmarine Nurbidin nyeret Wongso. Iya. Kraton. Dadak Bambang Sutejo ngamuk saiki. Ngamuk? Amit. Waduh. Ndoro, yo nopo niki? Kenapa ya? Nopo? Wah, Nopo? Sutejo ngamuk. Kenapa itu? Akeh Tegal tebu sing dobong pabrik-pabrik dobong. Iya apa iki? Sutejo ngamuk? Iya. Waduh, dorong manika Tuan. Sutejo ngamuk Tuan. Itu bagaimana itu? Cocok kabare omongku. Temen Ya, apa ndak? betul kalau begitu. Saiki
ora perlu ngomongno Sutejo, sing penting carane nyekel Sutejo. Lah, carane yo apa Dik? Bagaimana caranya megang Sutejo? Nek manut tatanaku, iki dipancing dianakno balap jaran. Ya apa? Lah, ya bagus, baik, bagus. kalau begitu, Bagus, baik. bagus. Nek wis ngono areke mesti ngleboni. Lah nek wis ngleboni engko aku musuhe. Ya, ya. Tapi kan sudah yang daftarkan. Namanya siapa yang daftarkan? Lho iki perlu dianakno, engko dhek mesti daftarno. Lah, perlu ditom gawe iki lek ngono. Iya ta? Setuju ta ora? Setuju. Lah nek setuju, andum gawe nyebaro swara nek menit dianakno balap. Ya wis, sambung. Tapi. Go. Aku krungu kabar. Lek pancene dina niki no alun-alun Pasuruan nganakno balap jaran geden-gedenan. Aku ngerti. Wong-wong Londo kepingin nyekel Bambang Sutejo. Yo, tak niati tak kajati, gak bakal mundur. Tak tekanani. Kebeneran Londo padha nglupuk. Nek pancene padha nglupuk, ojo takon dosamu Londo. Iya, yes. Ya apa? Calon-calon sing melok balapan iki wis ngelompok kabeh ta? Bapak di absen satu persatu. Iki tak absen rungokno. Lurah Telocor. Boten. Grati. Gondang Legi. Pandaan. Randu Pitu. Lurah Raci bareng wis ono iki. Kalianyar. Ya wis. Toto ya. Ayo siapa ini? Sapa iki? Aku Bambang Sutejo. Ate apa? Aku melok ngeleboni balap jaran iki. Oh, masuk ya. Ate melok balap jaran. Kalau jaranku putih, jaran Endi? putih mayang sete kok. Iko jaran. Ya iku jaranku. Oh iya. Tejo, Iya. sakjane pendaftaran iki wis ditutup. Tapi nek kon meksa, iya tak lilani. Cuma ono sanksine. Karepmu. Nek peno menang oleh hadiah tapi nek kalah diketok gulumu ya Allah. Ya wis, sembarang aku gelem. Berani kalau Wani. Wani. Wani temen. Ora trimo iku tok lho ya. Terus, Kejaba iku jaranmu dirampas. gak apa-apa. Wani. Ya wis, gak apa-apa. Ayo wis. berani betul. Ya udah. Ayo. Kula mawon sing damel jokine. Oh Nggih. iya. Jaran diko kula cekele, kula mawon sing jokene nggih. Iya, iya. Kula deke arek niku. Diko sukane apa-apa nggih. Ayo. Loh, nyebet barang kowe. Wah, rusak. Nakal. Ayo tutu sono. Mayang seto. Ayo tutu sono mayang seto. Dulur-dulur. Sing menang jaran putih jenenge Mayang Seto. Jenenge jokine Bambang Sutejo. Arek tekuk ereng-erenge Gunung Bromo. Nah, Naik saja. Bambang Sutejo wayahe nampa hadiah tekuk londo. Munggah nyang panggung kehormatan. Naik. Cepat naik. Wis, saiki lek pancene jaranku sing menang, aku lah hadiah saka bangsa Londo. Ndi hadiah? Iya. Nak, Sopo iki? Bambang Sutejo. Kuduno nak kono iso aja munggah nang panggung nak, temen. Wedok-wedok melok-melok Kuduno temen yo Enten nak apa? yo temen. Nyoh iki nak, hadiah. aja. Londo 1 2 3. Mati kok. Aduh nak, Bambang Sutejo. Walana, kon sarene dulur tunggal guru karo anakku Santi. Loh, Kaliwat aku titip bare adikmu Santi yo nak Bambang Sutejo Dadi wis gak sampean niku kuat tiyang sepuhe temenan. Santi. Iya. Loh, Bu. Aduh. Bu. Aduh mati. Londo gak kena disabar. Ayo, brondong niki lho. Bambang Sutejo. Ya lho. Sing mati dadak duduk Bambang Sutejo.
tapi tilasane lurah Wongso. Bangsat Bambang Sutejo. Ayo, Wadeng. Kon kepethuk barek aku saiki. Ayo, keturutan saiki dep-depan padha lanang ya. Panjen iki sing tak arep-arep kapan boya kuso agarep karo Rik. Oh, kesuwen iya. Mati tanang. Ayo Londo. Ayo maju ajar kan. Oi, jangan lari. Jangan lari. Ambelas. Ayo iki Londo. Ya. Santi. Kang. Go. Kang Tejo. Ya Ndek apa, menawan. Kang? Wis. Kok, Kang? Kon tak kandhane aja kaget. Wong tuamu temekane pati wisan. Mak, Kang. Ibumu temekane pati, Dik. Wis gak perlu nangis. Wis Percuma. direwangi sithik-sithik. Lah ya sih, Kang. Ya apa Dik iki, Dik? Wis saiki ngene. Iya. Ayo dimisisakno. Ojo leren teko kene ae. Mesisan wong tuamu mati saka tangane Londo, wong tuaku ya mati saka tangane Londo. Ngono ta, Kang? Uga wong tuane Munawar mati saka tangane Londo. Saiki Munawar mlayu ngetan nang daerah Pasuruan Rejo Songopak gaen rusuh. Nek aku perlu Banyuwangi tak gawe Karangabang. Lah saiki Santi kon ngidula. Iya, Kang. Wonorejo, Lekemar sampai tutuk Lawang. Nek perlu sampai tutuk Malang, ya. Iya, Kang. Lah aku tak ngulon nang Bangil, Gempol, Japanan, Mojosari, Mojokerto sampai Jombang. Wis, andum selamat ya. Londo, ayo iki lho Bambang Sutejo. Londo, iki lho Santi, arep Londo, leno mati teko tanganku. Ya. Londo, iki lho Bambang Sutejo. Bareng jalan kote wayang seto. Ya. Hai. Londo, ayo meger. Nek gak nyeger. Tekan Bambang Sutejo. Pokok jagat